Wis dumugi wahyane mangsa kala dumawing Nugraha. Sratmaja pinanganten kakali sigra tumuju sasana panggih penganten. Sratmaja penganten putri kepareng jengkar saking sasana busana mahaspring sasana panggih penganten. Laenggono ta warnane Sratmaja penganten putri sampun kepareng jengkar saking sasana busana mahaspring sasana panggih penganten. Sigra Sratmaja penganten kakung Gya jengkar saking sasana busana mahaspring sasana panggih. Pun purwakane cucuking lampah Dasaswarsis ngadi sarira matrapaken busana kepareng jenggaraken Sratmaja pinanganten kakung. Nyambing pinarutu kencana kembar kaliyan ingkang garwa pratandha. Sratmaja pinanganten kekalih sigra angayahi gati anjur wonten madyaning bebrayan agung. Amangun kula warga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk berkahing Gusti. Saya caket dinura lumaksana ungguhan kang tinuju sigra sami apagut tinggal. Sigra ambalang gantal dumadi saking sedah lininding tinangsulan lawenang ingkang hawarna seta sarta pinilih sura ingkang matemu rose. Sigra ajengku sarwi sumembah mring kagung pratandha. Sratmaja penganten putri tansah bekti mring kagung mawar mlathi miwah kandhil. Sigra antikut tinapak padha biyak rekatak pecah sak nalika pinangka disinandhe lambanging wiji dadi katon kambang kumambang sekar triwana kananing jroning bokor kancana mawar mlathi miwah kandhil cekti kinarya pralampita lamun winawaring tembung manis lumantar kedaling lathi kang nganggung kumandhil kandhil sajroning netra tulus sajroning wanedaya. Kawistara Sratmaja penganten sakloron sampur jajar sumandhing sarta sinengeban sindur dening ingkang Rama Ibu pinangka cucu ing lampah nenggih ingkang Rama. Sratmaja penganten kekalih katuntun reh ing
kautamen. Kanthi kapangajap mugya Jerat Maja penganten sarimbit wani marang bebener wedi marang kanistan. Jenggaripun Jerat Maja penganten sakloron rinengga cucuk lampah kekalih kembar busana kembar warna prasasat jambe sinegar dasar wasis ngadisari rumatrapaken busana yora mokal amarga siswa saking isi Surakarta hatiningkrat. Sinambeting cariyos lae kono ta wau warnanira Jerat Maja penganten putri cecunduk wulan tumanggal tenartes sosotya ingkang pinatut cunduk mentul ebah-ebah kinarya lumampah Rokmi gineping kinarya tiba ndodho pinathik sesotya gawok ingkang samya humiat. Kulit kuning kadya masinangling remong ombak bakung andhan andhon anut ombak ing Narapada. Jangga hangulan-ngulan pangarasan duren sajuring waja rata lir miji timun grana anglunggih lati manggis karengat palarapan anela cendani idep tumenging tawangimba lir wulan nanggal sapisan gapyu ing tingal pindha kupuh tetarung candrane pamedangan Raju Mas lengen gendhewa pinenthang wenti sing mungkak gangsir jejempolaning sikil tinata pindha sirahing ula cabe dasar wanodya nedheng dewasa renengga ing busana katata kareka dening ibu pangedi busana ingkang sampun kondhang wonten laladan Nuswantara ingkang mijil saking Surakarta hatiningkrat Kawistara Jerat Maja penganten sakloron katanem wonten ing singgasana rinengga Binaturata Cinandra Kadya Narendra Hari Sajuga Narendra araning ratu hari dina sajuga sawiji pindha ratu sadalu raja sadina Kawistara Jerat Maja penganten sekalian ngadicara bobot timbang Jerat Maja pinanganten kakung kapangku wonten ing jengku kanan pinanganten putri Kajang kapangku wonten ing jengku kering sinawang dening ingkang ibu bilih Jerat Maja penganten sakloron nggih nyanggur wonten madyaning bebrayan agung sampun padha bobot bebet lan bibite pramila saluguting kolang kaling pinarasa sura bebasane Rama Ibu boten badhe ban cindhe ban siladan antawisipun putra mantu kaliyan putranipun piyambak paripurna ngadicara bobot timbang sigra Jerat Maja penganten kekalih ngadicara kacar kucur tampa kaya wujuding kareta receh bras kapurata palawija kacang kawak dele kawak
Pinangka bebekalaning bebrayan tinampen dening ingkang garwa penganten putri nggih nampi dhateng wonten ingkang maregel pratandha Siratmaja penganten putri saged gemis titi ngati-ati so bekti nggenya nampi sihing saking garwa kawistara kacu gembaya kabundelan katuraken dening ingkang ibu kasimpen wonten ing pedaringan kencana pinangka pralampita minangka bebekalaning bebrayan kanthi pangajap nggih nyamjur wonten madyaning bebrayan agung Sratmaja penganten kekalih boten kirang sandang kirang boga jumbuh ingkang ginayuh lestari ingkang KSD Gawesara ibu pangedi busana sampun ngasta boga kinarya kembul bujana penganten sakloron sigra dulang dinulang manunggalaken karasa manunggalaken rasa jati jatining rasa nyancang kenceng janji wekasan sumedya gesang sesarangan gayuh kamukten lan kautamen ngantos dumugining kaki nini paripurna kembul bujana sigra ngunjuk tirta suci ingkang hamengku redhi sinandhi bilih ing kalenggahan purka nggen nyamjur wonten madyaning bebrayan agung penganten sagloron linambaran tresna ingkang suci ana paribasan witing tresna jalaran saka kulina nanging boten witing tresna jalaran kapeksa Murih raharjaning Sratmaja penganten saking ngenya amjur wonten madyaning bebrayan agung sigra nyuwun berkah pangestu dening ingkang Rama Ibu kawistara duwung kalolos sigra sumengkeming Ibu Yayah Rirujit rujit candrane sigra jengkar saking palenggahan Sratmaja penganten sakloron sigra nyuwun berkah pangestu dening ingkang Rama Ibu umpamiya kamedhar ing lesan Rarayu Dr. Feradita Darmayanti kentika kanthi nirih Duh Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu pepundhen kula Rama Ibu wonten ing kalodhangan punika kula nyuwun agunging pangaksami awit kula tansah ndamel bot repoting Rama Ibu
kula nyuwun berkah pangestu mugi anggen kula lomban wonten samudraning bebrayan agung mugi enggal tekeng gisi ing kekayuan kula Rama Ibu. Awit kula sampun ketiban jemparing ngasmara kalih Kakang Mas Muhammad Baihaqi. Senajan pepalang samudra wukir gunung linapis mega mendung janji prastya kula boten badhe wurung Rama mimah Ibu pepundhen kula. Kula badhe sabaya mukti sabaya pati kalih Kakang Mas Muhammad Baihaqi Rama Ibu. Anakku bocah ayu yonggir lan sliramu kuwi bocah bagus. Panyungkemi rondak tampa ana paribasan sak galak-galak ing Singolapa. Ora bakal mangsa anake dhewe yandhu. Mula panyungkemi rondak tampa ndak suwanake rahina pantaraning ratri. Muga-muga anggonmu lomban ana gisi ing Brayan agung enggal tekeng gisi ing kegayukanmu bocah ayu lan kuwi bocah bagus jungkir. Dak suwunake rahina pantaraning ratri muga-muga enggal antuk talining brayat sing awujud golek kencana sing bangkit tata jalma. Lanang wadon padha wae uger soleh lan soleh kayungki. Tan kawowan andang duh kitaning galih. Waspa mijil hamara wayan tumiba aning jojo Cinandra. Kadya rinunci mutiara rinunci. Punapa to sebabe jer sanyatane kaya mangkun. Pengantene ngeduk rikala linareke ning jagat padang. Henget marang Rama ingkang wis angukir jiwa raganira. Lan dadya lantaraning tumuwuh. Henget marang ibu ingkang wis lila legawa dadya papaning yoga brata. Sangang sasi 10 dina suwene. Wis wesine yen to Roro Ayu Veradika Darmayanti wis pepesthi ning Gusti dadi jodhone Kaki Bagus Muhammad Baihaqi putra jalu panjenenganipun Rama pepundhen Profesor Dr. Insinyur Haji Ahmad Ghazali MSI ingkang wijil saking Banjarmasin Kalimantan Selatan. Sagunging para legah kakung Sumawara putri kang satunggu kinurmatan. Panggihipun putra temanten sampun paripurna. Pikantuk berkah pangestu saking sangjaning para tamu. Panggihipun putra temanten lulus raharja tamanggih Kupido Sambikala. Dipunlajengaken gelar foto keprabon Rama miwah Ibu. Penganten kakung, penganten putri.
Perlu saya sampaikan kepada keluarga besar dari Banjarmasin, adat Jawa ini adalah temu manten atau panggih manten. Artinya bertemunya antara wanita dan pria untuk membentuk keluarga berdasarkan ketulusan cinta, bukan hanya ketulusan mengumbar hawa nafsu. Diberikan doa kepada tamu undangan dan orang tua. Mudah-mudahan pengantin berdua bisa membentuk keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Dan juga temu manten atau panggih manten untuk mengingat kepada Nabi Adam dan Ibu Hawa. Mohon maaf atas kekurangan dari adat Jawa, perlu sampaikan kepada keluarga besar dari Kalimantan Selatan. Mungkin adat istiadatnya berbeda, tetapi adat istiadat itu adalah untuk menjalin ikatan batin antara keluarga besar dari Kalimantan dan dari Jawa tentunya, khususnya dari Kabupaten Pati.